anake Pak Bambang jenenge macam mriki. Di jogeti teng mriki. Napa mbake teng mriku? Oh nggih, heeh, manut. Oh, jenengan mriku mawon. Nggih, pon kula mundur nek ngoten. Heeh. Mundur alon-alon. Catatan sak jroning ati. Dan Dewi ya semangatnya luar biasa. Gak bisa Pak. Ardi, Ardi kasih lagi. Nanti baru ngeluarin lagi. Oke, ayo. Lanjut nge. Lanjut ke. Oh,
sudah. Lah iya. Ayo. Oh, man.